swaramu lanang e aja ditokno dhisik. Ya dudu perkara swara lanang gak ditokno dhisik. Lah terus Perkara panitia aku gak nemu nggon brai kok lho. lah wong nggone ya sak nyumplek gak ngerti lek anggotane sak puwirang-pirang lho. Kadek campur bluwentokan oke. Gak dikai lampu pisan. Ya gak apa-apa wong sampean lanang e masih nduk peteng-petengan ya ora apa-apa. Ojo kurang ajar. Kok ngomong lanang saiki usum ula. Lah mek aku dikokop ula ya apa? Gak apa-apa. Gendaan lawas. Iki gendaan sampean ta? Gendaan. Rene Mas, Rene Mas. Rene. Sampean pilih sapa? Pilih mama. Pilih mami apa pilih aku? Pilih iki apa pilih aku? Gak apa-apa pilihin mulai dikerawuk bojone peno. Gak duwe. Sing gak duwe bojo iki Mami Okta, Mas. Rondo. Rondo ping pira Mi? 16. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu ugi mboten supik dalem maturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa napa Ibu Kepala Desa niki? Halo. Bapak. Bapak Kepala Desa. Ugi perangkat lintune matur sembah nuwun. Ugi matur sembah nuwun dalem maturaken kagem bapak-bapak panitia ugi sedaya masyarakat ngaturaken matur sembah nuwun sanget babilih sampun paring rejekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusian Jombang. Monggo Mami. Saderepun kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab mek ngarep-ngarep iki tok dulur-dulur sabu. Monggo Bapak Ibu pamong warga desa dijawab kanthi ikhlas. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya sing rawuh sak senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Kula Mami Okta saha derek kula maru kula Bu Inge ngaturaken padatan saben nggih menika bedayan Sekarsari serba serbi. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Allahumma. Nggih. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dening channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun atas dukungannya channel-channel YouTube yang di depan sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ten kene Budi Wijaya TV wonten sinetron komedi humor, wonten ludrukan rek sing terbaru yuk. Campur Sari Delewung Anti Galau. Lan pilih jenengan pengen pirsa sejarane. Sejatine seniman Jawa Timur monggo dipun pirsani tanggene channel YouTube Gondol TV. Ayo disapa sing rawuh yuk. Nggih. Matur sembah nuwun katur panitia, katur Bapak Lurah, katur warga ingkang sampun nyengkuyung. Nggih, ugi ibu-ibu PKK ingkang lenggah wonten ngajeng sugeng dalu, sugeng mirsani pagelaran Ludruk Budi Wijaya ing dalu menika. Nggih, ugi kunjuk katur adik-adik kula Karang Trauma, Karang Taruna Mi. Karang Taruna. Karang Taruna sugeng dalu. Mami Okta didelekno parkiran tepak iku mau. Tepake. Jejer masjid. Nggih ngerti sampean niku cek dikongkon tobat. Lha lapo aku gak lapo-lapo kok tobat. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dene channel YouTube Budi Wijaya kali sound system yuk. THJ Audio. Lighting-e Fortuna Lighting idolane arek Jombang. nggih sugeng rawuh dulur-dulur sabu ingkang sampun rawuh. Matur suwun. Endi sapa punden sing rawuh? Nggih. Nggih, Bapak kula. Ngaturaken sugeng dalu kagem Los terus tamas iki. Kagem penggemar setia Budi Wijaya
Sabu Sobo Punden Abah Solikin sugeng dalu Sabu Watu Blorok sugeng dalu anakku Nyu Iwan Samudra sugeng dalu kagungan Abah Kusnan ugi saking Wotan Sari saking Dawar Brayu matur Nggih. sembah nuwun Tran Jatim matur sembah nuwun Sugeng ugi dalu, Umi Balung Tran Jatim. Mojo Umi Kenti sugeng Umi rawuh Watu Gede matur sembah nuwun ugi Sabu Bungaria saking Asem Gede matur sembah nuwun kagungan Abah Didi ngaturaken ugi sugeng dalu katur njenengan sami keluarga dalem Sabu tim pedhot jalur tim langit pedhot jalur langit saking keluarga dalem Abah Jarwo Tim Abah Roni Kopior. Kopior saking Nggih matur Setor sembah kang sampun nuwun rawuh ugi Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun rawuhipun yuk monggo Pantatan sampean nggih menika Bedayan Sekarsari badhe kula wiwiti Nggih. sesarengan duo Kak Lemos. Kak Nggih. Lemos. Lakar Santri Sawo Galing sugeng dalu Semende kayune jati gak kepriye uripku kuwi ayo dulur padha mirsani celare Prabu Wijaya Yuk. Sepina malih matur sembah nuwun katur njenengan sami kang sampun mirsani. Luar biasa ingkang sampun rawuh. Kula dongakno sehat rezekine kathah. amin Ayo. oke langsung kemawon mami untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Dias Aprilia Walang keke menjelak nang tembok mabur menjelak neng pari aja ngenyek karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati kaya ngene rasane tempe kaya gedang dibumbu rawon kaya ngene rasane Sembah nuwun Umi. kaya layang kinawi lakon yen etan bali yang ulon tiba sedan loro kalakon ora butuh kae-kae butuh kumo nyambut Jos. Ugi sugeng rawuh kaji jamian jeragan bekecot ngiler ingkang sampun rawuh. sing kagungan PT Anggrem sak daerah Balung Panggang. Di belakang Ning Dias akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Rani Asmara dan Ning Kiki Amelia. Salame
perhatosan atau perlu perhatian ten acara bedayan serba-serbi menika khususipun penyawer diharapkan dibawa aja untuk Nggih. etika dan estetika soalnya niki artisnya ditokno kabeh yuk. Nggih, paring pirsa kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang paring bunga-bunga sosial saged wonten ngandhap kemawon. Ngaten. Nggih. Tidak Apun dados ing manah penggalihipun. Tidak mengurangi rasa hormat nggih. Nggih. Langsung kemawon. Sing duwe gunung cupak ning Sanana Disco Semerbaksen dan ning Marsa Aulia. Harum-harum manis, harum-harum manis, harum manis, kulane Jawa. Harum-harum kulane Jawa, ireng manis sing duwe sapa? Harum manis, harum-harum manis, harum manis, kulane batu. Manis kulane batu sing ireng manis ranate turu arum manis arum manis arum manis wetone nganjuk arum manis wetone nganjuk ireng manis ranate kepedho. Arom manis kering Mbak Sanana Semerbaksen kalih Mbak Marsa dipun lajengaken ten mriki Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya. Manis Jawa Timur jare arek Trans Jatim. Ning Nyantika Dimasari dan ning Nur Kumala Dewi. katur grup Trans Jatim. Esok nyuling sore nyuling sulingane arek Surabaya. Esok eling sore eling dieling-eling ora rumangsa. Edan kali kulon kali arek kabrang rana uwate. Edan kate kulon kati yen tika krana uwani. Geningipun rating kairing Mbak Yantika kali Mbak Nur Kumala Dewi. Kumala Dewi. Nggih, masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, juga seorang moa yang terkenal di kota Jombang, Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong masih bersama bedayan serba serbi. Jari belong rondo nika lapo tanah selewang atiku keliru sagamu saya nambahi wangun dacarayu lancir kuning orang-orang atiku tadi komeng esemu sedih aku asrima tenang aku tabu tangan kurina wangi dan salewong atiku tak bisa lali. Sesarangan kidang serapat Mbak Ika kali Mbak Meni sampun kapuri minggatan kene pasukatan panggung dipun lajengaken Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Vikum Sukrisna, Ning Yuni Suyanto dan Ning Rizky.
Dong jari pelong rondone kalopo ora butuh kae-kae utaku mung nyambut gawe dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke Gendeng cengol kairingan Mbak Viko, Mbak Yuni kali Mbak Rizky. Monggo dipun lajengaken. Penggreman asli Budi Wijaya Ning Susan Warsono Ning Titin Subayu Ning Endang Sukentut. Oh dadi pengreman. Carelong ngangsu nang pengawan suwera ketemu awang ati guru yen ketemu aja guyu jamong pariane eling prasetyane ya mas yen Nendas luas sajolae Rama-rama Sri Prabu Kantoro Bu Titin, Bu Susan, Bu Endang, kairing gending jamong. Dipun lajengaken senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya nggih menika Ibu Yayu saking Lamongan Sugeng Ning Dalu, Mary saking Mojosari, Ning Irma Arifin saking Jombang. Cari pelong rondone kalopo manis serangko kusumane akromo jering jatmo dan pun cetan jiwa Nagone Setyanono Marang Alhamdulillah sampun rawuh sedadan seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk langsung kemauan ke menika pedayan serba sebri katur jenengan sami langsung ngelayani lagu atau tembangan ingkang sampun dicatat blender ngiri. Monggo Mas Jono. Satu teman request dari Sabu Kasunya Kangkung
ora gampang nampa lelakon iki aku wis coba ikhlas nanging abote lakoni nopo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya Haji Atikus dudu duwemu Gusti tanasa krungu apa kanyuwunanmu muga kowe enggal antuk gantiku LBW Celo iki Oh enak lho Mas iki karepot Terima kasih ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan setak topo bebasane kembang mekat ono ing ati nanging dudu aku sing duweni Rasa tresno nyata nyoto yo mung siji kanggo sira iki wae Ladrak-ladrak Aduh Dewi Celo iki Katura Pak Suryanto sembah nuwun rawuhipun. Terima kasih ora gampang nampa lelakon iki aku Terima kasih, Don. ikhlas nanging abote lakoni nopo kasunyatan nek tresno kowe sumanding wong liya Ngapuranen aku yen ninggalake sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tanasa krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal antuk gantiku sembah nuwun muga ndang antuk ganti ya Mas sing luwih gemati saka aku yo ati durung lila kowe masa nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sedak topo terima kasih bebasane kembang mekat ono ing ati nanging dudu aku sing duweni suka blalekno timbang timbuloro Apa ya toh? tresno ra bisa
Gini, mohon dengan hormat. Yang di panggung suruh turun. Mami, Dalam. Mami Okta. Mohon maaf yang di atas panggung. Turun dulu. Mohon maaf yang di atas panggung turun dulu. Lah, Bapak mau mboten mirsani informasi. Kalau Ayo, nggak Mas. mau turun, nanti kita akhiri loh ya. Oke, pilihannya turun atau diakhiri. Mohon dengan hormat Bapak. Oke. Ben suasana panggung kayak tinggalnya indah. Nggih ben tertata dengan tertib. Mami. Terima kasih kerjasamanya. Matur sembah nuwun. Yuk, dulu lanjut. Lanjut boys. Gerigis. Greges bola. Subhanallah apa yang tong sehat. Greges aduh dan greges.
Damai itu indah kawan. Yo. Barang-barang loloi. Jaya. Iki lho. Kalah tawuran. Masuk. Yo. Iya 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 yo. Yang penting tertib, tertib, tertib. Masuk. Ayo ya ya ya. Ayo yo. Kari manis ku arang manis damnya iku. Wes yo wes dong riko mikir sing kuno. Ayo yo. Kari manis ku arang manis damnya iku. Wes yo wes ang dipikir apa kerasa. Rasi kari manis ku arang manis damya iku. Wes yo wes dong riko mikir sing kuno. Kari manis ku arang manis damya iku. Wes yo wes ang dipikir apa kerasa. Untuk yang di depan bisa duduk semuanya. Bisa duduk. Bisa, ya, Bisa tertib ya. Sing guri mboten ketingal. Yang belakang tidak kelihatan, yang depan harap bisa duduk. Mau lanjut? Lanjut. Kalau lanjut duduk dulu. Lek gak duduk gak lanjut iki. Ayo, bisa duduk apa enggak? Ayo duduk. Oke, untuk saudaraku. Untuk saudaraku, Untuk sahabat sementara Indonesia, ya. duduk dulu, Mas musik leren dulu sih Mas. Nggih, kersane ben ketok tenang nggih Mas nggih. Sabu-sabu semuanya bisa duduk. Kasihan. Untuk yang nggih. di belakang biar bisa kelihatan, yang di depan bisa duduk semuanya. Ayo jenengan tertib pulang ya lanjut yo. Yang mulia membawa ramuan Dewi Asmara. Di sinar di cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta.
ternoda nafsu yang hina. Rasa itu kita bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janjikan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia bila inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Membina rumah tangga, hidup pasti bagai di surga. Oh. Eh. Oh. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Kutang Jombang arane Jawa Timur Tlatah uga disebut kota beriman. Bersih indah nyaman wis dadi nyatane. Kota santri ya pancen akeh pondake. Kesane ya lutruk iku kabudayane. Lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane. Tertawis sedaya uga ora lali.
terus berjuang ningkatno pembangunan Tanten maju kota Kabupaten Jombang. Nggih menika kala wau pasugatan pedayan Sekarsari Surtarsudi ingkang dipun lajengaken saking keluarga senianing dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk. Nggih. Wonten wara-wara informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Jah Rosi. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali ki bejo sing eling among rasa ki among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mamiok Taserli merinti di malam hari Lan kula Neng Inga Wijaya. ngaturaken sugeng dalunan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus tanam baru kambang kidung terus